Tunggiling carios utawi lelapan Kusumo Broto dadi ratu. Di negari pundi tokang kaiko abdi dosa purwa eko wilangan sawiji adi linwe dosa sepuluh purwa marang kawiwitan dasar negara kang panjang punjung pasir ukir gemah ripa loh lan kang jinawi panjang paring pangucapan ing punjung luhur pangaribawane pasir samudra ukir gunung arane gemah tinandur dadi jinawe murah kang sarwa tinuku senajan kathah titeng jawata ingkang sinangga ing pertiwi kathah ingkang samya anggana laras kathah para among tani dagang layar ingkang samya tebodra jejel priplet parang taritis senajan papan wiyar katingal ripak akhir saking aglaring negaring parang suko dasar negara kang adoh kuncarane dhuwur kuse jero marang tancepe mula ramoka yen negara parang suka kinarya pambukaning carita sinten to ingkang nyepeng pusaraning adil wonten negaring parang suka ora kaya sang hadipati Hirga Jaya Sang Adipati Dirgajaya ana ing dina anggara kasih nimbali para kadang sentana mantri bupati wedana lan kliwon tanggap sasmita para kadang sentana mantri bupati wedana lan kliwon ingkang arsa ngabiyantara ngarsane Sang Adipati para wadya balaya anggenipun lumaksana lir kadya jejaokan renteng-renteng thank you.
Bapak Andir Para Kadang Sentono wonten ing Kadipaten Parangsuka kanton ngrantos rawuhipun Sang Hadipati tindaing Sang Hadipati Dirga Jaya kadherekaken para mbanceti yen Cintandra kadya gayuh bali wonten ing Kadipaten Parangsuka dasar wanudya kang sulistya ing warna kamblok mblok busana kasutyaning para mbanceti paribasan rikma emak kembak bakung netra ramak-ramak kadya ndamar kanginan ayudara memek kadya cengkir gading asta gendewa wentis pupanggang sir yen kacandra turah warna ora kadya para mbanceti kadya widodari kang ejo wampah ora gawe alone ning pasewakan nanging malah gawe regenging ing pasewakan tonton soto kaduan mesem guyu grono ning ringi wajo miji timun warnaning para mbanceti lan sekar kedaton wonten negari Parangsuka kanton ngratos atuhipun Sang Hadipati Dirga Jaya Sang Hadipati Dirga Jaya cakep anggenipun ngrasuk busana yen lumampah kadya garis lampahe thank you.
para prajurit padha dikepenak iki.